Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing kawula nuwun dumateng panjenenganipun para pepundhen, para pinisepuh, para sesepuh, adi sepuh ingkang dumantes kinurmatan. Para rawuh kakung semawana putri ingkang dumantes sinudarsana. Saderengipun sumangga kula dherekaken munjukaken raos syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kawilujengan kanugrahan saha kaharajan dumateng kita sedaya saéngga kita sedaya saged rawuh ing mriki inggih menika minangkani menapa ingkang dados panyuwunanipun Bapak Adi Nugroho inggih menika rawuh paring pangestu dumateng Sri temanten kalih inggih menika Raden Mas Bagus Wijaya ingkang dhaup kaliyan Raden Ayu Sri Lestari. Inggih ing mriki kula dipun suwun dening Sri temanten kalih supados maringi wasita tama utawi wasita ati dumateng Sri temanten kalih. Ananging kula ngrumaosi bilih kula menika boten pantes menawi maringi wasita tama utawi wasita ati dumateng Sri temanten kalih. Amargi kula menika taksih cupet ing ngelmi saha taksih kirang wonten ing seserepan. Ananging kula ing mriki minangka jejering tiyang sepuh ingkang dipun suwuni pambiyantu dening putra wayah pramila saking mekaten sak saged-sagedipun kula inggih nyagahi panyuwunanipun Sri temanten kalih menika. Saklajengipun dumateng para pepundhen, para pinisepuh, sesepuh, saha adi sepuh, kula nyuwun keparenga bilih kula ing mriki badhe ngaturaken wasita tama utawi wasita adi dumateng Sri temanten kekalih. Saklajengipun kula aturaken gunging panuwun mbok menawi panjenengan sedaya kepareng mirengaken wasita tama utawi wasita adi ingkang badhe kawula aturaken mangke. Para rawuh ingkang minulya saha Sri temanten kekalih. Kula suwun dumateng Sri temanten kekalih sak saged-sagedipun ngagengaken raos syukur dumateng Gusti Allah ingkang Agung. Awit panjenengan kekalihipun menika sampun tinemu ing judulipun. Gusti Allah sampun ngendikan bilih jodoh menika salah satunggaling wadi tumrap manungsa sedaya menika. Awit saking makaten sampun kedahipun bilih kita sedaya ingkang sampun tinemu ing judulipun kedahipun ngagengaken raos syukur dumateng Gusti Allah ingkang Maha Agung. Mugi-mugi Sri temanten kalih menika anggenipun jejodohan saged langgeng saha saged lestari tumuju wonten ing bebrayan agung ingkang mulya saha minulya. Mulya ing mriki ateges sedaya kaputanipun kulawarga mangke badhe dipun cekapi dening Gusti Allah ingkang Maha Agung. Dene ingkang dipun wastani kanthi minulya menika ateges kulawarga mangke badhe pikantuk pakurmatan saking tangga tepalih utawi tiyang sanes amargi kulawarga menika saged dados tepo pautining tangga tepalih utawi tiyang sanes. Para rawuh ingkang
Tuhu Pantes Sinudarsono saha Sri temanten kalih. Kados pundi sedaya menika saged kalaksana. Kedahipun Sri temanten kekalih menika kedahipun nglampahi darmanipun tiyang kakung saha nglampahi darmanipun tiyang putri wonten ing Bale Wisma utawi keluarga. Darmanipun tiyang kakung saha darmanipun tiyang putri menika sampun ing mriki sampun kula cekak kula ringkes wonten ing tetembungan Molimo ing mriki boten kok ateges molimo ingkang tumindak Allah menika boten. Ananging molimo ing mriki ateges mo ingkang sepisan inggih menika momo. Mo ingkang kaping kalih inggih menika momot. Lajeng mo ingkang kaping 3 inggih menika momor. Kaping sekawanipun inggih menika mursid lan ingkang pungkasan inggih menika murakabi. Inggih para rawuh ingkang minulya saha Sri temanten kalih menapa ingkang dipun wastani kanthi tetembungan momong menika. Momong ing mriki ateges temanten kakung menika kedahipun saged momong dumateng Sri temanten putri saha Sri temanten putri menika kedahipun saged momong tumrap Sri temanten kakung. Cara caranipun Sri temanten kakung menika anggenipun momong dumateng Sri penganten putri inggih menika temanten kakung kedahipun saged kaya wajib pados pademelan utawi pakaryan supados saged nyekapi sedaya kebetanipun keluarga. Lan cara caranipun tiyang putri supados saged momong dumateng tiyang kakung inggih menika tiyang putri kedah saged lila narima ing pandum ingkang dipun paringaken dening tiyang kakung. Lajeng mo ingkang kaping kalih inggih menika momot. Momot menika ateges Sri temanten kekalih kedahipun saged momot perkawis ingkang sae saha perkawis ingkang ala. Ing mriki ampun ngantos perkawis ingkang sae saha ingkang awan saking keluarga lumeber dugi tiyang sanes utawi dumugi tangga tepalih. Cara caranipun inggih menika kanthi nebi tumindak rerasan utaminipun rerasan ngenani wewadinipun keluarga piyambak. Mo ingkang kaping 3 inggih menika momor. Menapa ingkang dipun wastani kanthi tetembungan momor menika? Momor ateges boten kungkung ing pangalembana saha boten runtik ing penyacat. Boten kula selaki kok menawi sedaya manungsa menika remen ing pangalembana saha runtik ing cimacat. Ananging kekalihipun menika sanget dipun betakaken wonten ing salbeting bangun Bale Wisma utawi keluarga. Ananging inggih namung samruwatipun utawi sacekapipun. Para rawuh ingkang kinurmatan saha Sri temanten kalih saklajengipun inggih menika mo ingkang kaping sekawan inggih menika mursid. Mursid menika tetembungan saking basa Arab ingkang kirang luwih artosipun inggih menika pinter. Ing mriki tiyang kakung kedahipun pinter kaya wajib ngupadi pademelan utawi pakaryan supados saged nyekapi sedaya kabetanipun keluarga.
lan tumrap tiyang putri kedahipun inggih pinteripun tiyang putri menika saged asipat tembung Subodro ing mriki su menika ateges luwih utawa linuwih, bodro menika pambudidaya. Dados tiyang putri menika kedahipun saged luwih ing pambudidaya supados saged paring pambiyantu dumateng tiyang kakung anggenipun ngupadi pademelan utawi pakaryan nyekapi sedaya kabutanipun kulawarga. Lan sanesipun menika tiyang putri kedah pinter anggenipun didik putra wayah supados sae. Lajeng mo ingkang pungkasan inggih menika murakabi ing mriki ateges kulawarga menika badhe migunani tumrap tiyang sanes tangga tepalih amargi kulawarga menika saged dados tepa palupining kulawarga sanes utawi tiyang sanes. Tiyang kakung ing mriki saged asipat tembung Gatotkaca. Gatotkaca menika ateges tiyang kakung kedah saged dados kaca benggala utawi tepa palupining tumrap tiyang putri utawi tiyang sanesipun. Salajengipun inggih menika tiyang putri kedah saged asipat tembung Sri Kandi. Sri Kandi menika Sri ateges sae, Kandi menika wadah. Dados tiyang putri menika kedahipun saged dados wadah ingkang sae tumrap tiyang kakung utawi putra wayahipun. Para rawuh ingkang minulya saha Sri temanten kekalih. Ing ngajeng kala wau sampun kawula aturaken ngenani darmanipun tiyang kakung saha darmanipun tiyang putri wonten ing kulawarga ingkang sampun kula ringkes wonten ing tetembungan Mo 5. Mugi-mugi Sri temanten kalih menika saged nglampahi menika lan saged bangun balenisma utawi jejodohan ingkang langgeng saha lestari tumuju wonten ing bebrayan ingkang mulya saha minulya lan pinaringan putra ingkang migunani tumrap agama, bangsa, negara saha bekti tumrap yang sepuh kekalipun. Kula kinten cekap semanten atur saking kawula menawi wonten atur kawula ingkang kurang wijikrana kawula nyuwun agunging samudra pangsami. Kusana kula pungkasi kanthi sesanti memayu-ayuning bawana angguri budaya bangsa. Mugi-mugi kita sedaya saged pepanggihan wonten ing adicara saha wekdal ingkang sanes ing kanthi swasana ingkang luwih sae saking menika. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.